Dadi begenge anger yamene ora patek payu, udu teh sukun. Wangkel aku. Niki rokok sing ana mentole ndak gak ana ngono. Niki marai watuk malah. Sing sandang penganggone sarwa ireng ya sing kelingatiku bisa ditambani yen aku mapan ing papan kene bener kanthi dalan pi dalan kowe bisa seneng kowe bisa lejar ya to nek kowe kelonan karo aku lho kok ketoke ora seneng ning kene iki ning gone wong wadon lanyahan warung ayu sapa sing butuhke ya mesti kudu tuku nanging tutuke sing tak karep lha apa sing mbok karepke aku golek marang mengadi nanging ora ganti dalan sing koyo lho
Dalan iki dalan sing becik. Ning donya ki goleke apa to, Mas? Goleke kepenak lan enak. Yen kowe turu karo aku, Tanjung Perak, Mas, pasare kobong. Monggo pinarak, Mas, kamare tasih kosong. Lho, aja mbok sawang tuwane, aja mbok sawang tuwane. Tuwane tuwa kapok. Ya werdi lho. Dhuwur mabluk ngisor ngamuk. Lho, aja mbok sawang bun kamukane. Goyangane. Goyangan inul. Kowe ngejak pirang dino? Sedina, 2 dino, 3 dino, gratis ora sambayar. Ya, penak to, penak. Penak kowe ning rekoso ae. Lho kok rekoso? Yen koyo ngono aku dihapusi bawangan ora suka. Kurang ajar. Malah ditinggal lunga. Wong bagus, kowe tak oyak ana nang bisa nuruti apa sing kok karepe. Ya ra. Kok sing utuh? Kok bareng ya? Apa karepmu, Duduke sing tak karepe. Yen tu aku mapan sing kok karepe panduring bocah wadon. Kae ora sadenya manusa bisa ketemu karo Nyai Lama. Nyai Lama? Iya. Oke prabote desa se padha gelut, padha pegatan pergo Nyai Lama. Kele dek tayub merak-urak Tuban. Sing bisa ngomong aku. Beranda Loka Jaya, yo iki manusa. Dikekeng Tuban nate kerangkeng 12 tahun tak jebol paku dan Tuban ya iki manusia Beranda Loka Jaya sing bisa gua melayu minggat Nyai Lama ya iki manusia sing wali bacok dasi kondange Beranda Loka Jaya ya bobol lumbung pangan ing Kadipaten Tuban iki manusia jarah rayah bondo donyane Punggawa Praja ing Tuban tak genujo kekarepan tak ge seneng kebutuhan nanging kowe durung katungkep dening Punggawa Praja ing Kadipaten sing wani nyekel aku sapa sing wani nyekel Beranda Loka Jaya sapa kowe durung ngerti sapa yektinya sapa Raden Mas Syahid putra ing Kadipaten Tuban putrane Romo Adipati Wilutik Raden Syahid Berangkat tenang bongkos tak ulung ki Loka Jaya lagi ki pisan wong krungu soal Raden Syahid lagi ki aku tau biar aku dudu jagali menungso lan meneh umpama kowe tak tungkep minangka dadi bandan ora gunane yen to kowe tak suwanke ing Praja Tuban jalaran dimen kowe ngerti nganti aku ninggalke Kadipaten Tuban katundhungan sane Romo Adipati Wilutiktu mergo aku tidak luwu-luput nalika aku go dadi Brahmacora mbobol lumbung pangan nguras bondo tonyen Punggawa Praja sing ora mentinge marang panguripe ning kawula nang anane mung blentuke wetenge dhewe mementingke kapribaden ning nyuwake marang kabrutaning negara Loka Jaya Syahid Loka Jaya kowe ora bisa nyerat melehke wong Tuban yo Sudarma yen kowe sing nganggo busana kasatria yen kowe kepen melehke wong ing Tuban lu karo busana kasatria pendem jeneng Syahid ojo nganggo jeneng aku tak sili jenengku Loka Jaya ngeneng sandang panganggo muka
yen pancen kekarepanmu kaya ngono, aku jujur. Kapora wektu dina iki jeneng sira bakal tak angkat pinungko mitraku lho. Iya, aku sakut dan suki. Iya. Mat sinamatan bantu binantu. Wit lho iki aja nganggo jeneng Raden Said. Lokajaya. Sunda buat kamu anjlok. Ngarani wong Sunda. Rumasan. Aku nyundal dak dikongkon kowe ya. Iya. Lho iki bojoku. Aku bodol. Lho ngono ku bojoku. Lho wong wedok kok begengge. Tak kon gegek lagi duwe. Lho, oh begengge nek duwe nggo ngombe. Nggo main. Nggo dadu. Lho kok kemana tak apa-apa. Cukup semene, aja ngujo kamu. Ngandani. Iya. Ngandani, bojone kok begegek kok ngandani. Takkan ora sudi. Aku seneng karo bocah iko. Cah kae tak gratis. Kowe kena seneng wong lanang pira ae. Yo. Ning aja siji iki. Aku nek ora iku aku ora marem. Aku kepengin iku. Tak colek. Wah, tak kamu kaya dupat. Yo, kaya dupak dak wis pasah. Wong kowe ya kaya kebon jeruk ngono. Karo masamu ping ganteng lho piye? Kok ora bokok ora kudu. Lho, ora apa-apa. Ora ana bokok ora ana penak inuke. Inuke. Aku pengen ya. Apa? Iki telane Den Mas Said, putra ing Tuban. Putra Tuban? Ya. Yen ngono, iki ora wong angon. Wah, tak culak matamu. Raden Raden Said, putra ing Tuban. Putra Bupati Tuban. Ya. Wong njaluk aku ora ya sing ora. Aku njaluk ngapura nggih. Nggih, Doro. Jaluk ngapura sing ditabrak malah Jawa Tengah. Kula wae jane mboten ajeng nabrak niku. Ning kleru. Lanjara iki. Lah niki pun pelok. Iki dadi memitrani. Saiki? Jenengku tak kon gawa dheweke Raden Said. Heeh. Lah Kalau Raden Said tak kon ngubur sing jero. heeh, tolong. Jenenge Lokajaya. Lah sampean nggo jeneng apa? Aku arep gawe jeneng Ngoseman. Ngoseman. Ngoseman apa ndi? Ngoseman apa ndi? Mau lho. Likuan. Oh, nggih dorong, aku kene nggih dorong, aku Kojo. kene. Lan kowe nyai lah. Nggih. Marem jroning ati. Sawise aku kelakon memiteran kelawan kuwi. Yen kaya ngono tak hajutke nggonku dadi Brahmajara. Jalaran akeh punggawa praja Kabupaten Tuban sing liwaki marang kabutene negara. Sadurunge sampean budal ngaso teng rama kula sandangan kula. Wit iki kula tobat adus jinabat ping 70. Ora nakane. Oh nakal tak wek-wek wae. Ya wis. Ya. Ya aku tak tobat. Aku tak madhep nuwun nyuwun ana ngarsane Gusti Allah. Diapura Ya. saruput. Kaya aku kan kawan karo murka ping 6 wek. Engko adus ping 7. Yen Pitung kaya puluh. Iku ping 70. Aku butuh ngaso sawetara. Monggo. Monggo, Ndara, monggo Ndara.